ngedap. Oh, teng HP. Pak sinten? Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Nggih. Nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa no. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Digo nganu sepote to. Lah sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Kayang Pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Ngambara ing awang Kowe kok terus pindah ngopo, Feb? Ambok kono duet. mau duet, Mas. Loh, kowe. Mau duet, Mas. Ya wes ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa kolaborasi. Nah, nggih. Niku nembe nyanyi lho, Mbak. Napa? Nyanyi niku. Oh ya. Katungkul ngumbar gagasan. Baterainya rantai-rantai ya, kae. Full. Awet. Satemah kinawa ngimpi Pun boten ngantuk, Mbak. Mboten. Oh, Kan tadi sudah dinyanyikan oh sama iya. Mas Dahlan. Krungune bubuk rap. Seripit ane meraka simpir kandas luas
sami. Nggih. Pun kayak bubuk mulai. Mungkin ini Sudah bubuk tidak rap. ngantuk. Wah. Sampun. Kedep ning sak jam. Saiki apa meneh ngimpi wis ana. Wah, kae lho, ngono kae. Aduh. Aku wis ngimpi mau saiki Kang Gareng karo Bagong. Apa ya aku sik ya? Aku sik apa kowe sik, Kang? Aku sik no, sing tuwa sik. Aku Petruk dhisik. Wis ora apa-apa. Aku kepengin no, piye to? Aku kepengin Iba ana katresanku. Sing nyekar Mbak Elisa. Ngono kuwi. Heeh. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. To Mas. Mas. Wah malah njaluk duet e. Oh ya, duet ora apa-apa. Duet ta? Ya. Monggo Mbak Elisa duet kali Mas Dodo. Ning ora dadi lho, Mas. Ya wis. Ayo, Mas. Perwakilan DS iki. Yuk. Ayo, Mas, yuk. Gelak esuk. Aduh. Lah searching karo ngadeg. Nah, sik berjalan. Sik dipaske sik kamerane. Nah. Spoti. Ben maju. Mandiri wedok. Iki mengulang dalang Seno Channel yang pertama. Ini kalau nebet di spoti. Ayo, spoti kanca-kanca. Nah, ini kok spoti. Oke, sudah di muka. Ya. Ya, apa kersanya? Nembang dong. Nembang apa? Ngimbang ono katresan. Imbang ono katresnanku. Aku sendiri aja atau ditambahin dong gitu, satu barang gono gitu. Biar dia dirubung gitu, ngerasain kebahagiaan. Milih Mas Dodo. Mas Dodo milih Mas Dodo. Milih aja. Iki Milih, Mas. dalang Seno Channel ulang tahun dadi kowe wenang. Mm. Kono milih yo. Alah, Apa kae bae. Kewe. Milih ada. Agnes ono, Riza ono, Tatin, Ayu. Yo Mbak Tatin. Langsung plerak. Curang. Sapa manut aku? Nostalgia iki. Milih sapa? Hah? Milih sapa? Sampean. Jarene ra masuk. Masuk-masuk. Ayo saiki yo. Awak gak aku nek dipaksa. Nek dimasuk-masuke gak aku. Gelak esuk. Ya wis sesuk ya ben kok ngopo. Ya Mbak Orisa yo. Nah, Mbak Risa wae sing masuk. Orisa. Kok Tatin? Wis Mbak yakin? Tatin lho, jare Mbak Tatin. Ya wis dimasuk-masukke.
Oke. Nah ya. Ayo, aktif sekali bun. Kene tengah. Kayak keluruk wisan. Biyen apal kok saiki ra apal kene tengah. Lali. Ra entuk ngepek iki. Besok meneh dinaime kae men apik. Imbang ngono katresnanku. Langsung wae kan. Enggak usah bawa ya. Nggih, langsung mawon. Yo. Lenang mulai dulu. Saben dina mung ngalamun pas wong ayu. Ini apa kono sih? Lintan bisa sayang rucet hati. Bebasane tan bisa tinuku condoklah prasetyaku ngorbanake jiwa lan rasa. Wes HP-ne copot HP-ne. Wes. Ayo jadel yo. Ayo kulino jadel lah. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun Joget. amung tansah katulung wewayanganmu doni mas wong ayu. Lina-lina bisa lali sayang rucet hati.
Piye to? jadel. Wah, ayo. Wedok. Pisan meneh kae njaluk pisan meneh ben jadil. Sak puteran meneh iki. Biasanya ngene ta. Alo-alo ose ngono kan. Oh. Ya apa lagune apa? Lagune apa biasane? Celengi mo, ditelengi mo. Sing diangkat sikile. Nah. Ada kebelek nek kisah. Monggo Kang Mas ngatresku. Iya. Nyenyet piye? Sing ngendang nyenyet. Tak silihke celeng apa piye? Lah piye? Lo celeng po jaran. Arep nganggo celeng apa piye? Lo celeng ra, ono celeng ra. Yuk yuk mulet yuk. Oh, Mas Dodo ra serius. Emoh ah. Wong bedino jadil lho. Emoh ah aku ah, ra serius emoh ah. Wis lali piye? Ayo sa. Emoh ah aku ah. Lah, lo celengnya lah, metu. kowe. Kami serahkan celeng ini kepadamu. Wes. Gek wes yo. Yo. Siapa? Koncone siapa? Koncone siapa? Hah? Tanggone Mas Hadi kae. Ayo Rel. Ayo. Kae disawer kae lho, Mas. Disawer, Mas. Disawer. Mas Dodok, ini spesial Mas Dodok. Yo. Mas Dodok lho. Tak tembangi ya. Iki dikancani siapa mau? Ayo Rel. Oh ya dhewe ya. Dendang Mas Hadi ya. Iki lagune Sarinande Putri Sarinande Putri Solo Papucan Dewi Mari Yo. Putri menari diiringi lagu Sarinande irang-irang montore kanjeng kanan rene sopirane yen to sanang aja mandang golek ana nganti omahe ngono kuwi bener jadel lagune apa tak Jadel lah. orang saya apa lagu nih? Bacot ke mau? Jarum-jarum. Ayo yuk, jarum-jarum yuk. Nah. Jarum-jarum mong manis dikasih jarum. Yo.
dalang Mas Dalang. Pun sak dereng niki Pun sak le dereng. 50.000. Sawarane pinten mau? 100. Iki lho 52 lembar. Lho. Wah, iki sih 75 e. Biasanya ini nek celeng iki jegur nanggon nganu kae lho. Jegur Pokok nanggon jegur. banyu ae lho. Jegur nanggon apa jeneng? Njuk karo nyokoti ketel bareng kae lho. Jare ra masuk kok alarm. Saiki muni masuk. Saiki wis masuk jare. Oh. Kali ra sadar ngono jare. Wis mengke-mengke. Apa niki? Digongke ora iki. Mau aku kurang heeh. Ayo sak Digongke ben gram 100. Mangka Kang Mas Prasetyanku bebasane tak bisa dinunggu Jondalan Prasetyanku tak berbentangke jiwa lan ragaku Sampun, digawa iki Sampun. sawerane. Matur suwun Pak, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Laris. Ya ora no. Kudune aku njaluk kuwi wong aku wis nembang kok. Tambahe piye? Wis korene. Menika sampun, Mas. Sampun, Mbak Tatin. Kono saiki giliran kowe, Kang. Ora usah maju. Mbok wis aku ki rasa wae. Iki mau wis aku wis seneng banget kok karo jadilan iki mau. Wis tenan ora? Ora. Seneng banget aku karo jadilan iki mau nonton jadilan wis. Wah bunga banget atiku. Ora Mas Dodo mengis-mengis seneng banget aku wisan. Lah iki arep ngopo? Lah ya biasane kewajiban bos punakawan. Tak terakne Bapak. Wah ya wis. Sono ndara. Sono sinuwun Kresna. Ayo kepiye? Disrono wae to. Anu wae ya. Apa? Playon Sangayuja biasa. Ya wis ngono ku ya ora apa-apa. Ya wis gak rono wae ya.
ira risang marata tameng tasih misuda andana raras blegagag ugag sadulita wel Sinun niki kok sinuwun Ndarawati janur Gunung Rawuten sudung kula iya Kakang sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung kabar sing dak tampa kadangku para Pandhawa kalenggan iki padha munggah ing kayangan mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang nggih leres niku pancen leres pancen saniki ndara kula Pandhawa sami minggah ten kayangan margi niki sami gadah gegayuhan gadahi gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng ramaning nggih swarga sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim niku sinuwun ya Kakang nanging gumunku sing wis-wis Pandhawa iku mesti ora nate nilar tetarosan kelawan Kresna nanging ki kok ora lah mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak mboten kepengin sumendhe dhateng sinten-sinten nanging langkung prayogi menawi sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa sampun ngantos negaken para Pandhawa iya Kakang mesti wae aku ora bakal negake banjur prayogane kudu kepiye iki Kakang Semar angler panengkang sinong mati gawe gelar darar yombak susutira pamo sang mangrempak suranggangkara kita umangsa nuwun sewu Sinun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun saniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis mang medal riyin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki jangan dika saged pinanggilan bantu dhateng para Pandhawa ngono Kakang ngesake dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna nyuwun pamit sawetara nilar karo marang Karang Kadempel nggih pun mang tindak mrika dene kula anak-anak kula teng mriki mawon mangke mindah namung ngribeti ya Kakang Semar Tole ono wae
Pukulun. Kulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Nila Paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wis ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng ngarca padha merpeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merpeki marang jeneng kita ya merga kayangan iki ana Dauruska pengamu ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mboya ana sing isa ngendhake